Salam, salam sejahtera, Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto. Sakmenika kita badhe nglanjutaken anggen kita ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti Allah lumantar pelajaran sekolah Sabat lan kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping 9. Ingkang nganti ira-irahan nggih menika ahli waris prajanjian pangarep-arep katawan utawi tawanan pangarep-arep. Sumangga kita langkung rumiyin ndedonga nyuwun pepadang dumateng Gusti Allah. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, Allah ingkang kawula sembah, kawula mulyakaken wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Sakmenika kawula nyuwun Roh Suci peparing paduka supados paring kawicaksanan, paring pangertosan lan paring pepadang wonten ing manah kawula supados kawula mangertosi anggen kawula sami ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti Allah. Lan mugi dawuh pangandika paduka menika saged migunani tumraping gesang kawula. Mekaten Gusti ingkang dados panyuwun kawula ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun nyuwun. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang dados ayat natsipun ingkang badhe kita rembak ing wekdal menika. Nggih menika kaserat wonten ing kitab Zakaria. Pasalipun ingkang kaping 9 ayat 12. Mekaten dawuhipun Gusti. Padha baliya he wong ing pambuangan. Saiki kowe duwe pangarep-arep. Padha mulya menyang panggonan sing tentrem, kowe bakal dak paringi berkah tikel lorone kasangsaran sing ko alami. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti, sakmenika kita ngrembak bab tanah prajanjian. Tanah ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah dumateng bangsa Israel. Nggih menika minangka hadiah, minangka weh-wehan ingkang boten dipun tumbas, ingkang boten dipun gadahi piyambak dening bangsa Israel. Nah, janji menika nggih menika bilih Gusti Allah ingkang badhe maringaken tanah menika dumateng bangsa Israel. Kang janjinipun menika kita saged maos wonten ing kitab Ulangan pasalipun ingkang kaping 8 Ulangan setunggal ayatipun kang kaping 8 mekaten, aku Allah sing janjikake tanah kuwi kabeh marang leluhurmu Abraham, Ishak lan Yakub sarta anak turunmu kabeh. Padha mangkata mrono lan padha manggono ing kono. Menika dados janjinipun Gusti Allah dumateng bangsa Israel lumantar bapa leluhuripun nggih menika Abraham, Ishak lan Yakub. Pilih tanah ingkang dipun janjikaken menika mangke janjinipun menika dumateng Abraham lan mangke badhe kalampahan saksampunipun 100 tahun. Dados genepipun janjinipun Gusti Allah menika boten ujug-ujug, boten wonten ing wekdal ingkang singkat, nanging wekdalipun lami lan menika ingkang dipun sebat wekdalipun Gusti Allah, waktu Tuhan. Wekdalipun Gusti Allah inggih menika wekdal ingkang paling sae. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sanaosa tanah menika sampun dijanjikaken dening Gusti Allah badhe dipun paringaken dumateng bangsa Israel. Nanging bangsa Israel piyambak anggadhahi peran nggih menika menapa ingkang saged dipun tindakaken. Piyambakipun kedah lumampah, piyambakipun kedah boyongan beto sedaya keluarga lan bondo donyanipun, piyambakipun kedah ngadepi bangsa-bangsa lan kedah perang. Nanging menika namung dados piranti ingkang alit ingkang minangka piranti utawi bagianipun manungsa. Ingkang ageng, piranti ingkang ageng nggih menika
bagianipun Gusti Allah nggih menika ingkang sampun maringaken tanah menika dumateng bangsa Israel. Lan tanah menika sak sampunipun dipun panggeni dening bangsa Israel. Sak sampunipun bangsa Israel menika netep wonten ing negeri Kanaan, nanging negeri Kanaan menika mboten 100% tegesipun dados gadahipun bangsa Israel. Negeri menika, tanah menika ingkang anggadhahi nggih menika Gusti Allah. Kados dene Adam lan Hawa ingkang sampun dipun tempataken, dipun panggenaken wonten ing Taman Eden, wonten ing tanah ingkang sae, ingkang subur, ingkang endah. Menika tanah menika sanes gadahanipun Adam lan Hawa, nanging gadahanipun Gusti Allah. Piyambakipun namung manggeni utawi dipun silihi dening Gusti Allah. Mekaten ugi ingkang kedadosan dumateng bangsa Israel menika. Bangsa Israel menika boten anggadhahi tanah menika dados hak milikipun, nanging menika nggih menika milikipun Gusti Allah piyambak. Kados dene tiyang ingkang ngontrak panggenanipun tiyang sanes, piyambakipun boten anggadhahi griya menika senasa piyambakipun manggeni wonten ing griya menika, nanging ingkang gadhahi nggih menika tiyang sanes. Nah, Gusti Allah ingkang anggadhahi sedaya tanah ingkang dipun panggeni dening bangsa Israel menika. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, krana bangsa Israel menika namung numpang manggen tanah menika gadahanipun Gusti Allah. Pramila Gusti Allah menika paring tuntunan-tuntunan kados pundi caranipun bangsa Israel menika gesang sesarengan lan kados pundi ingkang badhe dipun tindakaken dumateng tanah-tanah menika. Kados dene contonipun bangsa Israel menika boten dipun keparengaken nyade tanah leluhur menika kanthi permanen. Menawi tanah menika sampun dipun sade, menawi ingkang gadah tanah menika sampunipun mengke anggadhahi arta badhe dipun tebus malih menika kedah dipun paringaken. Lan wonten peraturan malih ingkang naminipun tahun Yobel. Tahun Yobel menika nggih menika kelipatan kaping 7 saking tahun Sabat. Tahun Sabat menika nggih menika peraturan ingkang dipun terapaken kagem pengelolaan tanahipun bangsa Israel menika. Saben taun kaping 7 menika dados sabatipun tanah, lan tanah menika boten dipun olah, tanah menika dipun jaraken mekaten kemawon, lan menawi wonten asil-asilipun tanah asilipun menika kagem tiyang sanes ingkang ngembara, kagem tiyang sanes ingkang miskin ingkang badhe mendhet asil menika. Lan tiap kaping 7 tahun Sabat menika nggih menika tahun Yobel, tahun kaping 49. Nah, menapa ingkang dipun lakukan, ingkang dipun tindakaken wonten ing tahun Yobel utawi tahun ingkang kaping 49 menika? Nggih menika dados tahun pembebasan. Menawi wonten tiyang ingkang gadah utang ingkang boten saged dipun bayar ngantos dumugi tahun Yobel menika, utang menika kedah dipun bebasaken, dipun anggap lunas. Menawi wonten budak ingkang sampun dipun tumbas seumur hidup, nanging menawi sampun dumugi wonten ing taun Yobel, taun kaping 49, budak menika kedah dipun bebasaken. Lan menawi wonten tiyang ingkang nyade tanahipun lan boten saged nebus tanahipun, menawi sampun dumugi taun Yobel utawi taun kaping 49, tanah menika kedah dipun wangsulaken malih dumateng pemilik aslinipun ingkang anggadhahi tanah leluhur menika. Nah menika dipun paringi peraturan menika dening Gusti Allah supados bangsa Israel menika ngalami pigesangan ingkang tentrem, boten wonten ingkang unggul lan boten wonten ingkang dipun tindas. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus,
Menapa ingkang sampun dipun alami dening bangsa Israel anggenipun manggen wonten ing negeri perjanjian, negeri Kanaan, negeri ingkang dipun gambaraken kalian negeri ingkang subur kathah susu lan madunipun. Sejatosipun negeri menika anggadhahi kekirangan. Benten kalih wonten ing negeri Mesir nalika semanten bangsa Israel menika lami wonten ing Mesir lan sampun ngalami kados pundi gesang wonten ing Mesir. Mesir menika wonten setunggal sungai ingkang ageng, kali ingkang ageng ingkang disebut Kali Nil. Lan sedaya tanah utawi pertanian menika gumantung dumateng kali toya wonten ing Kali Nil menika. Lan boten dados masalah menawi wonten ketiga lan boten wonten udan krana banyu saking Kali Nil menika saged dipun damel dados pengairan wonten ing ladang-ladang lan tanah menika tetep subur senaosa menika wonten ketiga. Lan benten kalih tanah perjanjian menika saestu gumantung dumateng berkahipun Gusti Allah. Krana gumatung dumateng udan, krana gumatung dumateng cuaca. Lan Gusti Allah ingkang mengendalikan cuaca ingkang dados srana berkahipun dumateng taneman-taneman wonten tanahipun ing negeri perjanjian menika. Menika nggambaraken bilih Gusti Allah ngersakaken dumateng bangsa Israel menika supados ing gesangipun menika tansah gumantung dumateng Gusti Allah. Menawi boten krana Gusti Allah ingkang berkahi, menawi boten krana Gusti Allah ingkang paring udan, tanah-tanah wonten ing negeri Kanaan menika boten saged dipun tanemi, boten saged ngasilaken pepanenan menapa kemawon. Lan menika mujudaken bilih berkahipun Gusti Allah menika nyata senaosa wonten ing tanah ingkang tandus, boten wonten kali ingkang saged mbanyoni dumateng tanah-tanah wonten ing negeri menika. Nanging Gusti Allah tansah paring udan, Gusti Allah paring berkah supados tetuwuhan menika saged tuwuh ingkang sae lan ngasilaken asil-asil ingkang sae lan kathah dados berkah dumateng bangsa Israel. Menika dados piwucal dumateng kita. Bilih ing gesang kita menika Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih boten wonten jaminan menapa kemawon. Jaminan kita nggih menika menawi kita gumantung dumateng Gusti Allah. Sakmenika kita saged nedha, kita mboten mangertosi benjing napa wonten ingkang kita tedha menapa mboten. Nanging menawi kita gumantung dumateng Gusti Allah, kita anggadhahi pangarep-arep. Kita sakmenika sehat, kita mboten mangertosi bilih benjing kita menika sampun mboten sehat lan malih lan mboten saged makarya, mboten saged ngasilaken asil ingkang kita arepaken. Nanging menawi kita gumantung dumateng Gusti Allah, kita anggadhahi pangarep-arep bilih kita badhe dipun paringi kegiatan kesehatan supados kita menika saged makarya lan kita pikantuk rejeki saking Gusti Allah. Ingkang pungkasan Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kados dene bangsa Israel ingkang sampun dipun beto medal saking perbudakan mlebet dumateng negeri ingkang dipun janjiaken nggih menika negeri Kanaan. Menika dados gambaran bilih kita sedaya menika sak menika saweg wonten ing negeri perbudakan. Boten wonten ing Mesir, nanging wonten ing perbudakan krana dosa. Sakmenika kita dipun kungkung dening dosa. Kita menika boten saged ngluwari kita piyambak saking dosa. Nanging Gusti Allah sampun janji, lumantar Gusti Yesus Kristus badhe ngluwari kita saking kungkungan dosa, badhe ngluwari kita saking penjajahan dosa lan beto kita lumebet dumateng negeri ingkang dipun janjiaken. Nggih menika negeri Kanaan semawi, negeri ingkang enggal, bumi ingkang enggal ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah dumateng umatipun ingkang pitados dumateng panjenenganipun. Pramila para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kados dene bangsa Israel ingkang pitados dumateng tuntunanipun Gusti Allah lan piyambakipun lumebet dumateng negeri perjanjian. Pramila kita sedaya kedah pitados dumateng Gusti Allah ingkang sami, ingkang saged mbeta kita lan ngluwari kita sedaya saking
perbudakan dosa menika lan kita badhe lumebet dumateng negeri perjanjian nggih menika negeri Kanaan semawi. Ingkang dados ayat pungkasanipun kaserat wonten ing kitab kalih Petrus pasal ingkang kaping 3 ayat kalih Petrus pasal 3 ayatipun kaping 13. Nanging kita padha ngarep-arep marang langit anyar lan bumi anyar sing kadunungan kayekten kaya sing dijanjekake dening Gusti Allah. Kita sedaya saweg ngarep-arep marang langit anyar lan bumi anyar. Sanes bumi lan langit ingkang kita panggeni sakmenika ingkang kebak kalian dosa lan kasangsaran. Nggih menika langit ingkang anyar, bumi ingkang anyar ingkang kebak katentreman. Krana ing mrika kita badhe gesang sesarengan kalian Gusti Allah kita. Mekaten ingkang dados piwucal kita ing wekdal menika bab ahli waris prajanjian. Kados dene bangsa Israel sampun dados ahli waris prajanjian, pramila kita sedaya ugi dados ahli waris prajanjian ingkang badhe manggen wonten ing negeri perjanjian Kanaan semawi. Kita nggadahi pangarep-arep. Mugi gesang kita sak pendinten kita dipun paringi kegiatan dening Gusti Allah supados pangarep-arep kita ing Gusti Allah menika dados kasunyatan. Sumangga kita sami tumungkul ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, matur nuwun sanget Duh Gusti. Anggen kawula sami nyinau, sami ngrembak lan sami midhangetaken sabda pangandika menika. Mugi Roh Suci peparing paduka, paring pangertosan lan paring kegiatan supados kawula saged estokaken, supados kawula saged tindakaken wonten ing pigesangan kawula. Kawula anggadhahi pangarep-arep, kawula anggadhahi kegiatan lan kawula mangke dados ahli warisipun ingkang badhe manggen wonten ing negeri perjanjian semawi. Mekaten Duh Gusti panyuwun kawula aturaken ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kita pepanggihan malih ing sanes wekdal. Tuhan Yesus memberkati, Gusti memberkahi, Gusti berkahi kita sami. Amin.